Waduh cilaka iki, Tru. Wonten dawuh, Ndara. Engko kowe sing ngajani Kakang Ati ninggal aku ada. Kowe sing ngajani soale aku ngerti sipate wong matane kira ki. Lho Semar Endo masalah. Lunga sike. Mboten nggih, sumpah mboten. Mripat wira kompak kok. Apa meneh atimu kon kompak karo cangkemmu. Nek nganti ngajari Kakang Ati ninggal aku titenono kok cokot. Waduh. Mboten. Sapa sing ngajani? Sing bisik-bisik wau Petruk. Ana kowe minggat Petruk kon maju. Truk. Timbali Satpol PP. Gareng yo isa-isane nibake perkara ning aku to yo. Petruk kowe sing ngajani Kakang Ati. Mboten, malah kula wau ngelingke Kakang Ati. Kakang Ati ndasmu jeblok kuwi. Sing entuk nyeluk Kakang Ati ki mung aku, kowe aja melu Kakang Ati. Anu Ndara Sumantri. Kula wau ben mesakake ngrayi. Terus Ndara Sumantri, Petruk, aku kudu tega karo adiku yen ora ngono ora bakal ditampa dadi Nayaka Maespati. Yakin sumpah. Kowe wani sumpah? Wani. Nek nganti ngapusi kowe kere selawase urip. Ora sah sumpahe wis kere. Kok dadak kere selawase urip ora. Nan la sing aja-aja sapa sing mboten seneng kali sampean niku. Mboten seneng kali sampean. Engkon maju rene. Gong, timbali Ndara. Kon ngapae? Entuk sangu. Gareng entuk sangu, aku entuk sangu kari kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme basa. Apik aku karo kowe. Kok kon basa? Apik aku dengkulmu melacat. Arep apik kowe kon nyepatani bisu selawase urip. Sing apik nek omong. Sampeyan iku ketok elek nek omong nyata. Nyemelangi ora. Kelingan ora arep njaluk pitik aku wingi kae. Aja niku tak senengi, engko sore mati gong, mati tenan. Wah, wong bentuke kaya pring petung ngene kok. Kowe sing ngajani Kakang Ati kon ninggal aku. Ora. Yakin aku ora ngajani. Angkeme ngece